Mbak Caca, Mbak Caca serupani coklat ya? Ojo, aku sing biru. Ojo. Iki aku iki ya. Mbak Caca sing ijo, sing ijo enak ora ndak sing ijo. Sing coklat ngarep dhewe lho. Nah, nah, kuwi. Nah, kuwi. Yo. Yo. Wes ngene dingene. Kuwi Mbak Caca kuwi. Ya, Mbak. Ya, mak wonge. Lho. Lah aku sing biru. Iya. Ola nang ngguni. Ya, ala nang ngai. Mbak Caca, saya anu. Si ijo ndak si ijo. Mbak Caca sing coklat. Nah, nah, kuwi ngarep dhewe kuwi. Kuwi. Aku sing biru. Mbak Rida sing coklat, Mbak Rida sing coklat. Enggak mau aku. Enggak mau, gak tak jak ndelok. Mbak Rida sing coklat ae. Terus entuk abang kok sitok ae wis, sitok ae. Ya, Mbak Caca. Lah dek mi karo ora. Ye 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 ye. Wis tuku sate. Ye ye ye. Ha ha ha. Tumbas lek. Tumbas lek. Nya. Ya, tumbas ya. Terima kasih. Ndang dilebokne dompet. Aja diwol-wol ndok sampean. Aja ngono. Nah, ngono lho. Dilebokne dompet. Di beber. Beber, wah terpal di beber. Itu kan kah? Aja di teko. Dekat mriki lho. Iki piye? What the fuck is up with you? Oh. Ya. Eh, di sini aja jarene. Nyanyi. Baju. Ndak nyanyi. Ceknya. Baju baru. Wes, ndak nyanyi sik nyanyi sik. Tidak baju baru, alhamdulillah. Kecil pakai hialin lain. Lai. Aku dipakai lagi raya. Iya, Lek. Yang dipakai di hari ketupatan. Kau sering ketupat? Ketupatan. Wale. Aku yang satu nih. Di sekolah.